rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Fayuhan nasutahullah. Sangyaning para wedrah kula warga sampeyan dalem almarhum Pandam Pengayoman Babah Patah Simpuningrat Sayyidin Panetep Panoto Agama Khalifatul Akbar Amirul Mukmin lumerek almarhum Sultan Alam Akbar Pati Unus Amirul Mukmin ingsun badal wakil dalem sampeyan dalem pepundening Bintoro Demak Sunan Giri kang kapitoyo hambuka serasean agung sarta pasewakan luhur ing Kasultanan Bintoro Demak. Kapiji marang sira Ratu Mas Nyawa, marang sira Ratu Mas Kencana, marang sira Kanjeng Adipati Dirgonegara sarta marang sira mantu Adipati Langgar Singit miwah Pangeran Trenggana sarta Tamtama Nayaka Praja ing Demak. Lereking pawehan agung ing Bintoro Demak hanetepake kinarya serat Ibran pasewakan agung haniti sarta hanemtokake calon Pandam Pengayoman kang lintir kawibawan dalem almarhum rumuhun pepunden ingkang saka kuwi pasewakan agung kula buka Sunan Jakfar Sodik Kakang Sunan Giri para wedrah ing Bintoro Demak nayakaning praja apa wis padha ngabiyantara jangkep. Kakang Sunan Giri kepareng kula njuk atur dhateng panjenengan Ya, kinarya pramugari ing adicara ing pawiwahan punika ya, menawi adicara nedya kawiwitan kaaturan pirsa ya. wonten kulawarga Demak ingkang dereng narasmita wonten sanes Nak Mas Dipati Yai Dipati Surya Wiyata Yayi Surya Wiyata durung sibuk. kasuwun ngrantos sawetawis awit sami mangertos watakipun menawi boten kok dirantos menawi ing mangke kulina penggalihipun tartamtu para ngrembak pirsa watakipun Surya Wiyata kathah Kabar Sutri nggih pawiwahan katentokake miturut tabuk utawa jam sauger negara ing Bintoro Demak tumuli nglanggar marang wektu kang den temtokake ateges kurang wikaksananing Pandam Pengayoman jejeg adil para martaning negeri ing mengkone bakal dirusak saka pakartine wong kang ora tanggung jawab Jakfar Sodik. Kakang Sunan Giri menawi sampun sarembak disimangkaken sampun kemawon mbok bilih mangkenipun wonten nuranipun dalem boten meru ana wektu sak siluning bawang sinarung nyanti praptaning Surya ingsun amiji sepisan marang Mas Ratu Nyawa magepoan kalawan calon jumenengan
ingkang lintir kawibawan dalem almarhum ingkang Rama sarta ingkang Raka Patiunus. Apa sekirane kang sira kasdu pantese gilir kacang lenggai gampar maison danu ing Bintara Demak. Romo Sunan, menawi kula kedang lenggai gampar kasultanan, kula maos kula sanget Romo Sunan. Jalaran menapa kula menika sampun maos gesang kula. Iya. Kalian garwa kula wonten ing Cirebon. Mila maitipun keparengaken kula nderek kula rembag. Iya. Sami-sami kadang lan wedha wonten ing Kasultanan Demak. Menika Yai Trenggono ingkang dereng kagungan palenggan. Nek saged dipun aturaken kaliyan Yai Trenggono kemawon. Sauger sliramu kagungan kursi palenggan bakal den aturake ingkang kadang Pangeran Trenggono tinampi aturi. Kanjeng Adipati Dirgonegoro Paring dawuh ingkang garwa sut kula piji ora kersa pinarak lenggah reh dene sliramu gowedhrah sarta mantu dalem lan menang lenggahi maesendanu apa kang sira sagah lan nampi panampaning ratu ing Bintara panapunten dalem Rama. Kula ngurmangsani bilih kula putra mantu wonten ing Bintara Demak. iya Selagine garwa kula kemawon mupo menapa mas kula. Kula trima dados adipati wonten Cirebon perkawis kalenggan Sultan. Kula nyengkuyung dhateng Yayi Trenggono inggih Jogja. nama Adipati Dirga nyengkuyung ngarang ingkang kadang Trenggono Makaten nggih. Ratu Mas Kencana sira kadang dalem Ratu Mas Nyawa komplanging gampar maesandanu lereking gilir kacang sira duweni kewajiban apa slira kasdu lenggah pinangka pandam pengayumaning Bintara Demak Mas Ayu. Datan benten kalian kadang kula Ratu Mas Nyawa. Iya. Mau maksud jalaran kula jujering wanita dereng kono ngenani bapak haji. Kula condong sanget menawi kalenggan sultan menika dipun paringake kaliyan Yai Trenggono. Diparingake Trenggono. Sliramu kasdu sumanding pinangka prameswari ning sampah. Tinampi Mas Ayu. Kanjeng Adipati Langgar singgih Kula Rama Sunan Giri. nika mantulan menang lenggahi. Apa kasdu lenggah pinarak pinangka pandam pengayoman. Ngaten nggih Rama Sunan Giri. Iya. Wonten ing Sampang Medura menika dinten samenika nggih taksih dereng wonten kerampungan anggen kula memangun. Iya. Lah malah kula dipun tawani lenggah wonten ing Kasultanan Bintara Demak. Wah, niku mumet sanget. Ngomong kiri. Lah menawi kula ya condong kali garwa kula Ratu Mas Nyawa. Palenggan Sultan wonten ing Bintara. Wah, dipun paringaken dhateng Yayi Trenggono kemawon. Nak Mas Pangeran Trenggono. Nggih. Tinampi Sunan Lutus Akan Sunan Giri. wis mireng ature para wedrah ing Bintara Demak ngayogyani lamun Pangeran Trenggono kang lenggah pinangka pandam pengayoman mung kadarmu Surya Wiyata sing durung ngatur kuwi. Akan Sunan Giri. Ya, Estunipun kuwi yo melu gumun. Ing atase putra mantu dalem ya. kok yo melu gumun. Sing dipangapurane. Kamangka aku yo pirsa. Yayi Surya Wiyata. Engko yen ana apa-apane durung rawuh kok dungo. Nggih. Dadian
Ampun kuatir awet sampun kathah wilangane para wedra ingkang nyembulung dhateng Kyai Trenggono. Namung sagelintir manungsa Suryawiyata ingkang dereng rawuh pramila jumenengan saged dipun mimiti. Nah, Apa ya? Nggih. piye terus? Yo kabeh sampun sarujuk ing dalem namung kira. Ya. Mboten wilang-wilang kula matur panjenengan. Kalang dhateng menika pancen kasunatan dereng rawuh. Oh, iya. Sawetahipun makaten. Nah, Mas Pangeran Trenggono Paring dawuh. kang slira ing sangat iki kabobotan lan kapitayan dening kadang-kadang sepisan ya karana kang sira durung kagungan palenggahan kaping pindho merga saka welas asihe kadangku sepuh sarta kaipemu kang saka kuwi apa sliramu kastulan kersa saumpama pinarcaya lenggah pinangka pandham pengayoman ing Bintara Demak Pangeran Romo Sunan Giri. ya Nek sebuah sarwet dak ing Demak sami nang dening kula dumateng kula. Ya. Mari kita terus sopan. Kula sedikit kami. sliramu sagut yen ngono santenen sakmenta marang Tamtama Nayaka Praja ing Demak Bintara anetepaking sangat iki kang menang lenggah pinangka pandham pengayoman ing Bintara Demak agelar Sultan ora liya putra dalem bungsu Kanjeng Pangeran Trenggono. Pahormatan agung jumenengan kawiwitan. Assalamualaikum. Nuwun sewu lho, Majelis. Nak Mas Pangeran Adipati Surya. Nyuwun sewu anggen kula. Tumapak wonten ing Bintara Demak. Randhat jalaran. Wonten wigatos. Wonten satengahing margi. Ingkang ngrendet-ngrendeti dhumateng lampah. Iya. Nanging nyuwun sewu. Sasampunipun kula ngancikaken wonten ing Pendopo Agung ing Bintara Demak. Swanten priyem pateng jumleger napa jenengan sampun kawiwitan. Nak Mas Adipati Suryawiyata. Nggih. Aja dadi pangapuramu merga sliramu randhat. Swaraning mliyem kang jumlegur gamelan sekar delimoti nabuh sayekti wis ana jumenengan. Lajeng sinten ingkang jumeneng? Kang lenggah pinangka pandham pengayomaning Demak Bintara ora liya kadang manom Pangeran Trenggono. Kyai Romo Giri, Nak Mas Suryawiyata. kenging napa kok kados ngaten? Mongko kula nggih anggadhahi hak waris wonten ing Bintara Demak. Iya. Kula nggih pengen dados sultan ing Bintara Demak. Niki nyuwun palilah kula uyah angasemi. Gandeng para wedrah handumuk Mas Pangeran Trenggono kasunyatane Kyai Suryawiyata darbe milik kalungguhan sultan. Upamane nggih pangapuntenipun. Iya. Sok sinten kemawon ingkang kiyat nglenggahi dampar Maesondanu ing mangkenipun inggih menika ingkang menang jumeneng sultan pripun? Yen ngono sabdaku pinangka ratu tak jabel. Tak temtokake calon sultan ing Demak ana loro.
siji Adipati Surawiyata, loro Pangeran Trenggono. Mas Surawiyata, sabda katinggalan Rama Giri. karana sliramu ngersakake lenggah dadi sultan. Lan ature Sunan Kudus Jafar Sodik marang sapa kang kuat lenggah ana ing Dampar Masondanu lan sliramu kang mijil sepuh. Ngoten apa kersa sliramu hamiwiti lenggah ing Dampar. Kula namung nderek kesanipun Rama Giri. Ya, yen ngono jumenengan bakal ingsun wiwiti saka Mas Surawiyata. Atus. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wal hamdu wa yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jumenengan kawiwitan. Bismillah, tak wis lungguh. Alhamdulillah aja kualit. Ya, Kena diambali nak Mas. kembali. Jumenengan kawiwitan. Alhamdulillah, lakon Jumlang Sultan. Iki mau nang sarapan kok piye? Sampun Kakang. Sarapan terus lontong kalih. Kaya sarapanmu lontong. Sok meneh iku lak sarapan sego. Pripun? Ben kuatnya adepi kenyang. Rasane piye ya iki rasane? Kados dikeruk-keruk sak lebeting ana. Dikeruk. Dikeruwek-keruwek sak lebeting ati. Sirahmu rasane Sirahku piye? pleng-pleng-pleng kados ajeng pecah niki. Masih kersa lenggah. Boten wis ora wani. Lomo kemawon. Ngono. Gilir kacak. Kang sira Kanjeng Pangeran Trenggono Renggaono Dampar Masondanu. Tan Mas Nuwun, Iya ya. kula nyuwun dibales. Pangestu ingkang mbok banyune dadiyo pengayoman kang wicaksana ya. Lan bojone kanggo Mas Kuncono. Kula nyuwun pangestu. Sak pangestu. Muga-muga sliramu kuwawong lenggahi Dampar Keprabono ingkang sunan. Ya, kula nyuwun pangestu. Muga bisa ngulungguh Dampar Kasultanan. Kyai Trenggono. Wa qala wala quwata illa billah. Muga-muga kuat Kyai.
Ini mau apa yo sarapan lontong. Boten, kula sarapan sego kucing. Walah, lha itu apa semarang? Piye nak Mas? Sirah kula mumet Romo. Yen ngono pinarang aku sing tak lenggah karo Surawiyata lan sliramu ora. Bismillahirrahmanirrahim. Ingsun Ratu ing Demak Sunan Giri Agelar Prabu Satmata Sultan Ainul Yakin Sunan Kudus Kakang Sunan Giri Sang Prabu. Landika nak Mas Surawiyata Nggih, dawuh katimbalan. jejering pandam pengayuman ratu Nggih, iku panguasane miturut panjenengan kepiye? nggih. Mau menawi pemanggih kula dados ratu menika panguwasanipun tanpa winates menang purba mboten menang kawasesa. Monggo panjenengan pinangka ratu Taih Sultan wonten ing negari Bintara Demak. Panjenengan wiji sinten kemawon panguwasa tunggal wonten asmanipun Kanjeng Sultan Giri. Ateges kethuk runtung mustikaning Janala Nggih, merga karana Prabu Satmata Sultan Ainul Yakin wis sepuh ing sangat iki ingsun lereh keprabon lan kang menang lintir kawibawaning sun ora liya putraning sun bungsu Pangeran Trenggono. Jumenengan kawiwitan. Nak Mas sliramu kepareng agelar pandam ngayum. Sedika dawuh. Dumateng Wedrah ing Demak Bintara. Nggih. Ning kula sampun jumeneng Sultan ing Demak badhe gelar Sultan Alam Akbar panetep agama Katolik Patugeng angka 3. Trenggono. Kepenak linggih jegrang sila tumpang ana ing Pendopo Agung Bintara Demak. Nanging sing luput tenane ora kowe. Romo Giri. Panjenengan pinangka sesepuh wonten ing Bintara Demak. Nanging panjenengan boten adil. Supaya panjenengan duwe kuwasa njur kumawasa. Kula aturemu. Iya. Panjenengan kurang wonten ing Bintara Demak mriki. Sampeyan iki pemunut. Ratu ora banjin timbang silagan. Ratu menang adil
mergo kadang ora duweni palenggahan. Menengaken panjenengan Bang Sinden, Bang Slagan kalian kula. Oh, ketok. Nek sampean wong protes wani nyinggah pranatan ing Bintara Demak. Trenggono. Oleh kemripat bukan gobokmu. Yen kowe dadi ratu Sultan ing Bintara Demak, aku bali lo. Kanjeng Sultan Nembe kemawon kawini sudo jumeneng Sultan malah wedrak sami congkrah mila kula matur mopo kemawon. iki pacobaning sliramu lenggah Jerbasuki mawa pangorbanan nanging muga wae ana watesing amarah tumrap Surawiyata. Jalaran apa? Ana anak mesti ana bapak, ana murid mesti ana guru, ana jaran pindhane ana serati. Assalamualaikum. Nyai Sultan Kambas Dirgono. ojo cilik ing penggalih. Najan akeh pepalang. Sliramu jumeneng Sultan. Pun Kakang bakal ndadani Kasultan Bintara Demak. Matur nuwun menawi kados sedaya. Kami loro mengkiri. Sajeneng sampun kaleksan. Kepareng kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten cekap. Titik katentremane Kakang Sultan. Menyuwun pamit Sira. Nggih, aku nyuwun pamit. Nderekaken sikep kondur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jumenengan Sultan wonten ing Bintara Demak sampun kalah. Yayi Trenggono dinten samenika sampun jumeneng Sultan. Nah, karma kula Ratu Kencana. Sampeyan kepengin pesanggrah katrem ana ing Bintara Demak, kula gandeng sampeyan. Iya, jajeng. Iya, mestine kowe melu aku wong kowe bojo. Kondolo nang Kalau aku pengen katrem ana ing Bintara Demak, aku yo melu. Romo kiri ono sampah. semune Surya Wiyata mboten tripah. Kok pilih Yayi Trenggono jumeneng Sultan wonten ing Bintara Demak. Yen tersang mangke Yayi Surya Wiyata taksih merong kampung Gajah Dar, panjenengan ampun tida-tida ngabdi. Nderek kok cawe-cawe Samangke kula ingkang madheg Senopati Bintara matur nuwun. Yayi Trenggono sawetara aku njaluk bali ana ing sampangan. Nderekaken sikep kondur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ayo jasa. Prajurit Lapatono dari Adipati Tinggoro. Nak Mas Sultan Romo giri kados. aderekake munggah Mahalul Istikharah bantah. Ayo. Jagalan kowe jagolan kabeh prajurit. Awake dhewe iki ngranti rawuhe sesumban. Sing lagi munggah menengan Sultan ana ing Bintara Demak. Bila saya menika dicoblos yo dadi, ora dicoblos yo mesti dadi. Mesti dadi. Mergo wiwit saka ndakan panolan kawula-kawulan Demak Bintara sing tukune Trenggono 200 tak tumpangi dadi 300.
imboi mesti kemawon Kanjeng Adipati Suryawiyata dados sultan wonten ing Demak. Kangge nyobya-nyobya Kanjeng Sultan Suryawiyata kondur ana ing dagan menehi kabar sampeyan laku. Iki kudu bareng-barengan menehi Suryawiyata dimen senengaken. Saiki ngene. Upama mengko ana rawuhe susumbalan dhewe, aja ngasta jeneng Kanjeng Dipati Suryawata. Lajeng nanging Kanjeng Sultan Suryawata. Wah. Menawi ngaten kedah caos sungkem. Ah, caos sungkem. Carane pripun? Mestine ra kowe dhewe wis padha ngerti. Nggih. Upama sesembane rawuh, nggih, kudune bareng-bareng tebuhe ngene. Kanjeng Sultan kula nyuwun. Kenapa? Jenengan kleru. Nggih, sing bener piye? Jenengan kula atiran. Sing bener piye? Menawi wonten rawuh Kanjeng Sultan Suryawata, kedahipun ngeten. Kanjeng Sultan Suryawata. Sak rawuh panjenengan kula ngaturaken sembah bekti mugi konjo. Saiki tak coba. Saiki tak coba. Diitung riyen ben kompak. Ya tak coba. Upama aku iki Kanjeng Sultan Suryawata. Hitungi ora usah dicoba. Hitungi riyen. Hitungi riyen. Bareng-bareng Siji, loro, telu. Kanjeng Sultan sarawuh panjenengan kula ngaturaken sembah bekti mugi konjo. Aja nganti lali. Pripun? Aja nganti lali kalih sungkem. Tak coba bebarengan. ngomong iki Kanjeng Sultan. Oke, monggo. Siji, loro, telu. Kanjeng Fulus sarawuh panjenengan kula ngaturaken sembah bekti mugi konjo. Kanjeng sapa? Fulus. Kanjeng Fulus. Kanjeng Sultan, Kanjeng Fulus. Sultan kok sampeyan ora cocok. Upama monggo ana rawuhe Kanjeng Sultan Suryawata disambut kalih dodo nggih. Siji, loro, telu. Kanjeng Sultan sarawuh panjenengan kula ngaturaken sembah bekti mugi konjo. Coba panjenengan pisan rasa tertek kurang kompak. Ji, telu. Kanjeng Sultan sarawuh panjenengan kula ngaturaken sembah bekti. Kowe ngino kelawan aku? Iya. Pangeran yen kowe ngino kelawan aku. Aja seru-seru. Kula mboten Kanjeng Sultan Suryawata udah seneng suara singkang. Kanjeng Sultan Suryawata sak rawuh panjenengan kula ingkang abdi ngaturaken sembah bekti ugi konjuk Kanjeng Sultan. Piye? Kanjeng piye? Kenging menapa panjenengan ngempalani kalian ingkang aktif utamanipun Gusti Patih Rangga Betaun. Yo kene kowe nyemu marang aku. Nemu. Tatang tuh kemawon panjenengan Enggal dados sultan. Sultan wonten ing Demak Bintang. Nek kowe durung ngerti tak wene ngerti. Pripun? Sing jumeneng sultan ing Bintara Demak ora Suryawata nanging Trenggono. Arep nyang ndi? Ajeng demo. Lorot Trenggono. Kula niku pun telas antuk kakak. Kuwi jeneng kaduk wani kurang duga. Nggih. Lajeng kusa panjenengan Trenggono kae dijuyung para dewane Rama. Iki ngene. nggih. Rene kabeh iku mau wis kelakon. Sing dadi sultan ing Bintara Demak kuwi Trenggono. Nanging rasa batinku ora trima. Lajeng ingkang sesaken kesaken kados pundi? Tak jaluk kami Kang. Iki mengko sedulurku tuwa. Sinten?
Kang Mas Dipati Dirgonegoro bali ing Cirebon. Hartamtu medal niki. Liwat ing papan kene. Nggih. Mengko ditantu. Tantunipun Abot Surawiyata apa Abot Trenggala? Menawi awrat panjenengan Nek Abot Surawiyata ditumpake kereta Doli Jempolo. menawi Abot Trenggana wis tak dawuh. Jagalan kowe Nggih kula. iki pegawai Oh sampean aku melamati. Jagal jagul. Nggih. Senopatine Yayi Suryawiyata. Wes, Ana apa ngaglah tengah dadalan? pancen kula sengaja nyandhek tambah panjenengan ingkang kepengin tumuli wangsul wonten ing Cirebon. Banjur Estunipun kula kautus Kanjeng Adipati Suryawiyata supados namtu kaliyan panjenengan. coba aku tak kepengin krungu. Panjenengan aurat Kanjeng Adipati Suryawiyata napa Trenggana? Sing dikarepake Menawi panjenengan aurat Kanjeng Adipati Suryawiyata monggo derekaken nitih Doli Jempana tumuju wonten ing Cirebon. Lamun to panjenengan aurat Trenggana kapeksa kula badhe mentala damel geger wonten ing Cirebon. yen kaya ngono tak jumbuhake kelawan sumpahku. Napa Sapa wae sing gawe geger ana ing pintor tuakmu musuhe. Lah,